Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqa wa khalaqa hayat wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walil mukallafin ma'rufun bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara mauti faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsara nasi la yashkurun. Wa anfillah rahmatullah alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Berjalan depan itu tanpa menurut kita seorang kawan khususnya dengan Islam mungkin kami syukur kita saat istiqomah. Salam salawat kalimahan Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Nasabiyah tuhun dari sunnah-sunnah itu membuat akhir zaman. Soalnya kita Alhamdulillah kalau menurut kajian tahsin itu kalian seratus kalian atas kawan sosial semoga kalian akan diumum kita Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Haqqan 'alal muttaqin. Haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu. Alam taro ampun bener-bener ida sapawin kudu set nggih mboten suara malih. Alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu. Yo. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu. Kamale nggih, ketinggalan klentuke, lajeng waca meneh klentuke kok kok keliru dicontohke. Alam taro keliru. Ya. Edan niku sekali mandek, gerakan mandek nggih pun mandek. Itu edar sapawi tapi edar ingkang mutlak itu nggih ngoten nika. Tapi edar hakim itu ngoten nika. Kados dene iku kula wau. Alam taro terus sami kalian ulufun boten ulufun itu dadi guna dadi itu ron mangke apa meneh ulufun itu dadi kepa awet niki sing mare dong iso niki mulai iki apalan sing do
benerke piye jenengan jembalani pun bingung bener iki mau apa malih niku mboten dikala mboten maos karena bahwa bukan jadi kebau ini akhir jurul dan singkang keliru alam taro singkang keliru sing pas nggih alam taro saketipun manu nggih berarti alam taro mboten alam taro mboten mungkin akan berarti utawi wong alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara berkata punya hadara jatuh wahum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wahum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum summa ahyahum innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yashkurun innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yashkurun innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yashkurun innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yashkurun berarti mulai sing terakhir alam taro alam taro ilal
leresaken awung liya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum qulubun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum. Innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Informasinipun lalu faulin ampun mantidok lalu faulin ya bermawa masuk awal setelah Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum qulubun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum. Innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam tara ilal ladzina kharaju
Aksaron ampun aksaro Aksaron nasi Layas walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum taqilun alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum innallaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aksaron nasi la yaskurun walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum taqilun alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaron nasi la yashkurun walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum taqilun alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum innallaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaron nasi la yashkurun walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu
kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadzaral mauti faqala lahumullahu mutu thumma ahyahu innallaha ladzu fadlin innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Walil tolakoti matarum bil makhluk haqqan alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadarul mauti faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaron nasi la yashkurun. Walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral mauti faqala lahumullahu mutu summa ahyahum innallaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aksaron nasi la yashkurun. Walakinna Allahu Akbar. Walakinna aksaron nasi la yashkurun. Terus niku huruf dasar niku nggih. Dengan rasakan masuk tak turuna. Jamaah Islam Rasulullah kadang
Ahsin ada sampeyan cekap ingkang kirang lanyah jenengan baleni kok yakin jenengan baleni ping 3 napa ping 5 ngoten pun insyaallah pun napa mapan kalimat-kalimatipun pun mapan yen pipan ping 5 dugi ping 10 pun saged apal jenengan mila sistem ngaten niki yen jenengan ping awal nderek mengke paling boten 3 ayat niku jenengan pun saged umpama klintu wonten saged krasa sinten sing maca ngoten ngetutke ngoten oh iki keliru ngoten mungkin jenengan saged nyimpulke wong sing bener ngene yen nalika pun ngene ngoten jenengan coba enten dalem piyambak tanpa niku yen ngandhake ngaos ngeten niki angel kok ngantek tumbuhe padha-padha entake lho sing pulang kali sing diulang sama mawon niku mboten tambahipun jamaah asisten rahimahullah isi sane ayat menika ya semoga walil mukallafati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin walil mukallafati wa dan li untuk al mukallafati wanita-wanita yang kena talak mata'un bil ma'ruf mata'un itu sami kalian mut'ah pemberian berilah mut'ah bil ma'ruf ma'ruf niku wajar semampunya ala kadarnya ma'ruf niku arifah ya arifu niku berarti sing wis dingerteni sing wis dimudengi mangane kaya ngono kok masalah ngkei mut'ah panganan sing elok-elok niku berarti ora makruh hakon hak kewajiban ala muttaqin kanggone wong-wong sing takwa wa kadzalika seperti zalika itu maka demikian itulah yubayyinu dijelaskan yubayinu niku yaipun minangka dhamir isim kang wonten inggih menika Allah dhamaipun niku dijelaskan dibayangkan oleh Allah lakum bagi kalian ayatihi tanda-tandanya tanda-tanda kekuasaan Allah la'allakum la'alla agar kalian taklilun mau berpikir mau ngakali kita ngakali ayat 100 alam taro ilal ladina kharaju alam taro apakah lam tidak taro kamu mengetahui kamu memperhatikan ilal ladhi kepada orang-orang alladzina orang-orang yang kharaju mereka keluar kharaja yakhruju min diyarihim min dari diyarihim darun itu lokasi kamar rumah desa negeri wilayah wahum sedangkan mereka ulufun itu alfun samakin alfun sewu ulufun itu berarti beribu-ribu bersewu-sewu hadaro meninggalkan takut al-mauti datangan kematian faqala maka berkata lahumullah bagi mereka yaitu Allah
innallaha sesungguhnya Allah lahu la sungguh-sungguh mempunyai ini dua huruf bergantungan la dan hu. La sungguh-sungguh mempunyai fadlin karunia alan nas kepada manusia walakinna akan tetapi aksaron nasi kebanyakan manusia la yashkurun tidak mensyukurinya. Sama Majlis Tahsin rahimahullah ayat 100 kawan dosa setunggal niku tasih kepuan kalian ayat loro ini kaitanipun kalian wanita ingkang tertalak sing kepegah kanggone wong sing wadon-wadon sing wis dipegat iku mau dheweke berhak untuk menerima mut'ah dengan yang sewajarnya. Yen diwalke ya kudune ora ditampa, yen direndahke ya dene yo mikir-mikir ning yen sak pase niku wis sak wajare. Pemberian ngoten niku lan nampa paring ngoten niku hak kedua-duanya hak bagi orang-orang yang muttaqin, orang-orang yang takwa. Ayat ini kan patah. Yang takwa itu sifat tersebut di antaranya takilun, taklamun, qanitin dan ikrar. Yang selalu mengutamakan dalil dari Allah Subhanahu wa taala. Ini dalilipun Allah niki lakumul ayatihi la'allakum taqilun. Yen pun ngoten awake iso mikir ya berarti merasa koyak-koyak awake yen megat terus muncul ternyata ora kudu ngopeni. Sing maune umpamane dhewe njaluk dimut'ah, njaluk ditalak, dirapak. Iku dhewe kudu nggono. Jadi rasa lepas muncul ora iso. Maka ada bagi wanita itu untuk waktu iddah, ada pula bagi laki-laki itu untuk tetap memberikan jaminan selama wanita itu masih terkait dengan pernikahan yaitu pada saat iddah. Sama Majlis Tahsin rahimahullah wonten mriki kalih kata-kata la'alla kalian lakinna la'alla niku agar lakinna akan tetapi dua-duanya saling bertentangan. Jadi kudune yen takilun niku akhire kudune yaskurun. Mula sing syukur tanpa nggunakake akal niku wong sing berdas orang dirim. Ning kok yen wong kuwi mau kok duwe akal ning kok ora iso syukur niku berarti wonge dungu. Nah ketanjane mudeng ning mendungukan di masa bodoh. Kalau ning mriki antara syukur akal niku korelasi sakutanipun. Yen masuk akal kudune iso syukur. Yen nganggo akal kudune iso maklum. Ning kok yen nganggo akal ora iso syukur, ora iso maklum, nggih sami mohon kalian kewan-kewan niku akale mudeng iki panganan niku. Awaya-awaya panganan kong, dheweke mesti pengen kaya, pengen rebut. Kadang awak dhewe niku duwe akal yang sedaya rezeki pun bagiane dhewe-dhewe. Niku akhire ya ora ana sing istilah terus wala.
Iku di kayu ae. Ya mergo mergo di saingi ngoten niku mboten enten rasa ngoten niku. Mergo pun masuk takkirune niku pun masuk kadzalika yubayyinullahu lakumul ayat. Lakum ayat. Jadi dijelaskan itu kan, karena dijelaskan itu otak awakipun gak tau ngoten nek. Kan di ayat kaunian itu artinya awake dhewe terus mau akal dipun gatoke, ati dipun praketke, lan itu saged manfaat. Lajeng ayat ingkang kaping 350 kawan dosa 3 niku nedahaken Allah nangetaken dhateng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ngerti ora kelu sing dadi iso. Kowe lunga mergo wedi mati. Iki aslinipun sindiran kangge kaum Yahudi nalikanipun dheweke niku negrine niku direbut dening kaumipun sinten si Nabi ini gede niku Ya'juj Ma'juj sing dadine Dzulqarnain Dzulqarnain sing akhire wa alamna lahul hadid terus njaluk negeri iki dipageri wae nggo pager besi. Tak niku kula matur dumugi saat iki Israel niku pengine mlebu teng wilayah Palestina niku wis entek-entekan sedang memproklamirkan Israel Raya. Carane gini wae. Lah isih mlaku. Kene pasti kene mau jajal kowe mlebu rene kok rono, kene majune rono. Terus niku ngoten niku terus tapi barat kita papat. Sing wau niku sak godhong kelor sakniki wis dadi sak godhong luweh. Terus mlaku terus mungkin. Iku carane Bani Israil ngesuk ngoten niku. Iku wong sing grutuk-grutuk lunga padahal dhewe mau melawan iki ya mampu. Mergo napa? Wa hum ulufun. Padahal dhewe kok akeh, mau nandingi ya kuwawa ya mampu. Ning gandeng dhewe pancen wong megah-megahan. Walah ora umum menang yo sing ngrasake yo anak turun. Aku rasa ngrasake penak yo wis hadar mau maju wae. Lah mayu niku kharaju min diyarihim istilah ngoten disebut mau barang-barang niku. Allah bersama niku nggih. Oh, yen ngono sing tok medeni kuwi bakal ketemu. Ngoten. Mila akhire faqala Allahu mutu dadi mlayu ora mlayu mlayu pengen selamat saka kematian iki jare malah nyedaki kematian. Mergane yen ana menika wala takunu mayyuqalu fisabilillahi amwat. Jadi kira yang sing mati di jalannya Allah ini mati yang sebenarnya balhum ahya ning dhewe mau urip sak temene. Lah uripe pripun? Dan niku wonten sisine Allah Subhanahu wa taala. Allah sing memberikan rezeki kepada mereka akan memberikan tempat yang tempat di sisinya. Summa ahyahum dan iki summa ahyahum iki ajeng dimintai pertanggungjawaban kharaju min diyarihim. Kowe kudu mempertahanke tanah negeri kuwi mau nek kowe malah lunga. Nah, kali lunga-lunga dhewek pengen duwe wilayah. Ya wis kene kowe duwe wilayah mung gorene bae. Mlebu bagi magdis iki lho. Kowe mlebu ngono salah kowe tobat di ngapura. Ora gelem yo an. Ngayale sing metu-metu. Wah, ning jerone kono gede-gede kabeh ora. Terus kok mlebu karo Tuhanmu wae.
ngono kan nang aku jembuan aku tak mlebu gendi wae ya. Kan berarti memperbudak Allah lan